Ini godhong kira iso gawe rego ya gini. Menungso karo menungso ora iso gawe rego ngono kae. Heeh. Iki kan kon duwen karo duwen karo opah. Ya. Wah, duwe manuk sing karo apa opo. Ah, ya. Ngono lho. Ya, ya. Disupati ya, ya ya wah. Mari gede yo, kaya wah. Gamelan gede yo. Aku ini biasanya yang ngami ini orang bawa musik ini gandeng ada permintaan sulit di campur sari lo tak galaknya orang yang elektron ikuti permintaan tuan rumah ya Pak? Betul tapi mana kalau saya nanggap lo ingin yang kandangan ini orang nganggo musik ya ini gandeng di perjalanan Pak Suhati ngerasake musik awal itu ya digalaknya oh iya pokoknya mana kalau saya nanggapi aman. Apa wes kompromi lagunya apa? Apa? Sawi sining dino. Itu mas. Sawi sining dino ya. Apa kamu ya sawi. Apa kamu kapan mas? Ya. Dari sana mas, dari mana mas? Mau bisa lewat ya? Bisa loh. Bisa tuh mas. Ya Allah, orang mau lihat dari. Ini podo-podo putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur ini api-api ya. Kompas saka Sidoarjo. Ini kan saka Kediri, Bojoku ya Blitar. Ya, api-api ya. Isi ngeboki wong Jawa Timur itu. Iya. Ya, pilih ya Madiun, Jawa Timur. Ya ya wi. Oh ya Jawa Timur. Wadah ya Ngawi. Nah, Ngawi ini ngendi. Barang masuk Blora anu Blora yang dari Jawa Timur. Ya. Ben sama ngundang Mas Ben. Bila ada semua kau. Apa kabar nih? Oh mas. Apa?